aku njaluk ngapura Bagong. Ngapura, ngapura. Renen. Iya. Atuh, Mbe. Moh. Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong. Ngapura, ngapura. Rene. Iya. Atuh, Mbe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Gue warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sing nuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Ulah namung piyambakan ae bali. Katentreman ning papan kene ganggu gawe cerono. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Yo. Ora bakal wegah nyotampanono. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ta? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyowo e. Iya, nyo. Aneh-aneh, aneh-aneh ya. Kowe, kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar kerampungi piye coba? Nek ngono sing palsu sing buri, Krishna. Ora ngawuh gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Neng aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepamu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He. Sapa sing ndelok taman legane? Wah! Wah! Kusik. Lah iki Bagong iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ana ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan. Kowe ora edan. Umpung Baladewa isih durung muntap. Umpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ana ning wismamu kono. Bali ana ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon dosa gretel tenggolo pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas, tak tobat kula ajre. Kowe lu ngarwe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Nggih. Ora dicemplungi cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Nek ya tetep tak pangan. Tau mbah ya cah gleleng gaweane bojo. Mudah dikira orang ngurmati. Ora sakoken gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yai Ratu Banowati nggih Bang Yai Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngoleh-oleh pasuryan nggih Prabu Duryudana ora bakal ilas lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dinae wektu tak omong. Ora mengko mikir yo yo yo. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna to kapake? Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok. Bet bet. Bece. Cici pitu. Mudar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watonana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Kretan Nenggolo jeblok wetemu. Weh, lah
kesempatan ini lempo kowe. Aduh, mati aku. Aduh. Waduh, mati aku iki. Iki dayane opo iki? Lah kok sikilku koyo ora nduwe kekuatan mlumpruk, koyo ora nduwe otot bebayu, ora nduwe otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Ojo edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nendi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing ape nek omong iki, Bagong. Ojo edan. Bagong, ojo edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis, pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar Petro gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, ora bakal iso diogreh-ogreh. Sapa wae ora iso dadi mepalangi Bagong. Aku balekno, balekke nendi? Wong kok kerene dhewe kok kon balekke. Aku jopo nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marahi mumet. Aku lempo kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong, Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono kowe. Kene kok gila banget to kowe? Sing balekke aku sapa? Ha sing gile mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggung ya Bagong, please Bagong. Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aja lunga aku balekke sik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpah sineksen sing gawe urip, sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Aku balekke mari kaya wingi uni iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Aduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tacet e. Aja sembrono kowe omongane aja sembrono, ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti-ngantemi kowe. Nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Mario Baladewa. Wae lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjenengan apa kowe? Kok ampuh men ngucap dadi, ngucap kasembadan. Wah, dalah. Wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padhake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Kowe kene. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram, kosokan, terus kok Dewi Banowati tak kon ngandui aku. Senengin aja. Terus aku bobok, terus didulang. Aduh Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus. Arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah kepo barang iki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget darahku. Yo, kaya aja pamer. Kaya aja ngleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku.
mboten graita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting lak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayome karo sing gawe urip ketitik sak ucapku mandi sak ucapku kasembadan wis Banowati. Mula Kang Saka kuwi karo aku wis ora bakal pigeringo-ringo. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhog nopidang. Badhe kang menapa? Siram obat-obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik, asik. Nek aku dembenge kepanasan iki. Pol tak panaske tak nggo gludhog sirah nglothok ndasku. Obat-obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa. Ora ngerti. Monggo kula dhelaken dhar menapa-menapa. Ya martabake wis teko. Sampun. Ya dhar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa? Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep i siap. Inggih, ngestaken dawuh. Ya mlebu mburi. Monggo, monggo kula dhelaken. Ya gandeng. Nggih. Lah kok ora kaya adat sabene. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok rondo sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa lek gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jari mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa tole? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Rak. Aku ki sakinah mawadah warohmah. Waduh, gayane ora rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara karo tangga teparo? Ora, aku ki wong sregep. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Mimpi ki untuku pidel, Pak. Untune copot. Heeh. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana. Mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tolong, Pak, dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk mencelak. Sembrono. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Ora usah to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbok pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak rekane ngrajang Lombok ya keperang drijine kena lading rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah jan kok kaya wong kok keloro-loro ta aku rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah awi jenenge ora kesonjo mboyo pancen kowe iki bladuk gone anake barang dipangan. Embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng dicak gara-gara mau jane aku arep ijin.
Mbah. Gara-gara kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis ra sato gagas to le wis. Nek ngono kowe ra sah nendi-nendi. Nek upama iki engko aku suwan ning Amarta kowe neng omah wae nek atimu ora jenjem, atimu ora kepenak no. Bagong. Miat pelangen ning Kalanggiwan. Aklar pandanoncar. Om tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sangyaning para panakawan wae semare kodhen prayatna smuriris ten prayitna semore reseko bali titiyani gandayane trisanya purnama sasi ing le ngombange ora nganggo aturan mir aku demong le iya aja kuwatir semari wantone lekop ora ni ora ngambah telu barang ngambah telu binun bingung kok binun anggere salah titenono medun tak kampleng iwonen wah wis arep ande dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho terus nekula karo nekuli iya wis kuwatir ora obo sasae lho Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu wopek sih manyura. Ah tratapan aku. Istuku ki wong cah pinter kok. Paketan bae lho iki Mar. Gagang Semar. Wilujeng den rawuhipun. Iya. Nering Sambikala. Bekti kula ndara nolo garing tak tompo. Bekti kula Gus nolo garing tak Petro tak tompo. Kok nolo garing kabeh? Ayo sing ketok aku ayo. Tak ora-orane padake. Bekti kula ndara Bagong tak tompo. Enten apa rawuh-rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene. Enten apa ndara? Wih ngandel ora. Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora seru-seru. Aku wis arep nabuh. Kapok ora we. Senengane kok nek kleru rasane lho Mir. Ora. Enten apa Gus? Gagang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora tanda-tanda iki. Lah aku sedih iki, Tru. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndede. Ndara Janaka kok ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya, wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono. Ya wis, maju kana. Bagong, tolong Bapak. Darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Enggak ngestakaken, Dan.
mikunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing bagongan kowe tak takoni wangsulan sing jujur kula niku wong ora tau gara ndara napa sing kula aturke niku jumbo kalian ati kula ati lan lati makarti iya kowe iki mau saka ngendi lho gara-gara sadurunge gara-gara dandan cara Bagong kula mboten ten pundi-pundi kula medal ya ming gara-gara niki Bagong non nek kowe ora jujur aja takon dosa aku ora bakal wegah midono karo kowe sik to masalah niku napa ngerti ora ha ora Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh yen to kowe wani nggebang Kakang Mbok Banowati ayo ngaku apa ora waduh iki terus sing marai aku sedih ora gong kok kelakuanmu kok kaya ngono to tak medasmu lho kowe kowe ngerti to aku ki nang omah terus aku ora lungo nang ndi-ndi lah kok wani kowe nggebang Ndura Banowati truk orang memperkeruh suasana toh wah wow, berarti kowe lunga gawa tas kae toh gong tas gong ngembleki ndasmu ya kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan dan kula ora teng pundi-pundi anak kula kok nggebang Ndura Banowati niku anak kula niku paitane napa omah mengkari kompor tok nggebang Ndura Banowati niku terus paitane napa den ampun percaya karo ngendikane wong ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun Ndara kurang seru gong kowe oke ameng sing siji sing seru kowe ming ngintil apa piye gong ora ora apal-apal ora sik tak terus sik aja bahasa kulo nabuh iya aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki Bagong non mingkari ngaku apa ora mingkari ngaku apa ora estu kula mboten pripun-pripun Ndara yakin sumpah nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara lah mbok kula manut dinapak malah dolanan drei iki pusaka aja sak penake di nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol truk ada jajake nang warung wo kowe krungu apa tak longgo warung madukmu entekno aku sing bayari ngono gong kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sampe nake dhewe. Kowe iki didepi peris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kowe longgo warung. Mosone kok ngono nek warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genting lho, Truk. Ora gleceh sampe nake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusaka ngene iki nganti aku disuduk. Mati tenan aku piye pak melayu wae men slamet ono kawan malah melayu ora wani mangsulan karo Janaka cetha mbok singetake gedhoamu ingkang kurang tata bagong cara mulai nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. Kleru. No penak wae. Engko nek diseseki dadang lagi keras. Ning iramane rasah tambah. Ni no tak dadang nek ngono. Wo. Rambute gondrong kok susah mprit. Wah,
nganggo mikir. Konjur apa-apa Ardiyaya, wah pitil tanganmu nek tangane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alam. Loh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu, ah Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke yo. Lora wis iki numusi laku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Ha kok meng arep diarani Gebang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kono Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayo wulan buta ngitung lintang. Kandara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesthi wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Cipate Ndara Janaka mangan kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelok ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Iki mumpung ana tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok lemah yo nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni lho Ndara Janaka, sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing cuma dilawal, cuma dilake. Nek ora ngono ora rampung-rampung iki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecange menjo ora ngerti. Bedang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggih ngono jenenge bedang. Aku ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggre wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis. Wis beres tetep kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangan nih kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diaporo. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketok enggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh, rasamu sabar,
nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling nepsonmu. Mekasan kowe ngliga pusaka. Bagong mbok agar-agar tok pateni itu muli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing kegedene semene. Arjuna, wonten paring adawuh. Aku rak wis matur karo Si Adi to, aku wis kandha karo Sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ingkang datang tilar ing pamitung. Nanging lha kok jebul Si Adi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok percaya. Kuwi ora Bu, sampun cetha Bagong wantun ngewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to. Ayo, tak anti niti priksa Ngastina. Mekaten iya, kula dherekaken Bapak Prabu. Nah, ngene iki sing jeneng cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Pengen nabuh terus ya sok gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang becang ki ngene iki. Ora iso klelep. Piye gleleng to aku. Nek apa wae anggere slamet saka Ndara Janaka. Wis bangane aku engko nang pinggir telaga dinyunyuk pusaka. Nyus. Edan akeh wong mancing. Do bayar ora kae kok do sini. Aku nek nganti kena pancing tenan ditenono. Takon ngijoli legane ngatiku wis men arep resak suwe-suwene aku nang tengahing telaga kene. Ucap kacarita Kilurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segoro anakan nalika semanten datan ngertosangkan parane kaya sinedhot onang toya wonten sak lebeting toya ya dasaring bengawan kejawi nalika semanten sejati kang pranyoto amung sinaut sang Hyang Baruna manjing gisi ing bengawan.
semu bang bangaruno katimetraning pukorapo sabtaning kukilo ring kanikoro sagatar om kene donga nengkong klir wubu sing tine panto bapatoking ayamono om bapatoking ayamono iki wong dhuwara kae umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengongo. Ung wilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes, ngaya wara. Dewa kok ula. Dewa ya menungso ngerti ya dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahe Ubathara ana ing asipat menungso ana ing asipat satawana ana ing asipat beriberan ana ing asipat seburantaya lan uga ana ing asipat wujuding sato wujud naga kaya ulun wo anggen nyuwun pangapunten panjenengan sinten Mbok Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong, wonten dawuh. Ngerti ya. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, margo kita nembe-nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret ing kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula mergo bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi e. Moko bojo kula niku selele menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godho kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo, ana titahe Ubathara ingkang mimba lawan jeneng kita sarta ngewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niku kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani kita mentaso saka ing bengawan gedhe iki ana ing jagat mengko ana ratu ing bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita tulungana kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina estu napa iya Bagong pamedare cakalodang pranyata sas mito gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti marti kengge sang rahayu yuwana tanes kala
tan mingerke plating widi pegat-pegat nyegat tekaning kodrat Kanjeng langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing Bagong kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sewijining brahmana saka negara sabrang kula iya Bagong wah bagus napa elek tetep elek. Wis ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparab begawan Godo Gidhek. Godo Kirik. Godo Gidhek. Oh, Gidhek. Iya. Kita munggah ana ing jagat. Kita mapan ana ing dedaratan. Mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung kan jeneng kita tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Non ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Rama Rama Kasobat to Pak Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham ya, Don. Wis rampung le kala tijo kok isih nging nging mangowo apa sing manyurawan sine. Inggih. Kok Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula sampi Yai Ratu inggih ngatras menawa tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Bu. Kok kados mekaten lampahanipun panjenengan pentolo ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora ora goreh. Arepa bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati arahku lho.
Sampun ngertos kula milih panjenengan tinimbang Raden Janaka. Asih. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sak menika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasane pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga ngono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwe-luwe kowe wani ngerujit marang atiku. Apa ora weruh? Yen to Kakang Mbok Banowati kuwi. Tetimbangane Janaka. Tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati iku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Eh kosek. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Hmm? Iki Prameswari. Tur wis sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangka iku andane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe lha ya jagat dewa batu ya jagat pangestu ngoro lah kok Bagong kaya ngono kadhe dayane. Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kok jalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati kok. Kaming Janaka. Anggere tak cekleke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya. Iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo lima barang ki mari. Koko Prabu menawi mboten saking paduka tartemtu kula mboten saged gesang tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi uni. Koko Prabu kula kewirangan menawi kados mekaten jebul wonten Bagong sanes sing ngwantun anggi bang Kakang Mbok Ayu Banowati wis ta kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lha meso konangan wis tak tutupi kendang jaipong e meso konangan. Pendhita kok turut dalan gayemi wae. Eh ayo nggo kesehatan isine kene. Iki sapa pendhita kliyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane ya ing kono papan denengku. Aku begawan godo gitik. Wah. Godo gitik, godo gitik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Kira ta. Wis ngerti. Au wis, kowe terkenal e kowe iki. Kok gawe ngejak selfie e. Ten. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa? Biyen. Tilas dagelan apa ya? Ceneningan ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho, dipun tumbaske mawon kok ora. Lho lah Janakane ya atos sing ana. Sing ana. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasah do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Rasah do kena.
apa bahan gotok itu? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyulun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni. Kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan, iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena, ora kena. Kowe njaluk Brana Picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to? Aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngewat Dewi Banowati Bagong sing nang Ngestina kae maten ana. Bagong nang Ngestina ene to? Ana setan alas temenan. Menawi suwantenipun kula mboten panglik. Menapa inggih Kakang Prabu? Lah iya, lampah aku le nyolong sandangan ki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono iki? Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagur Brand sajake. Ayo coba ditonton ya kula dherek. Rasa sopa-sopa ke menungsani sing isroh uripku mulu aku iso jebles kaya ngono tak asemi aku yang duwe treneng abang kaya ngono ya ming pas teles aku iki kok diagem gak wah jangan penyakit weh aja ngawur gawar-ngawur kowe sing penyakit dian suaranya ya podo kowe Bagong ngendi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane, terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempoh kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi? Lho. Bisu kowe. Beh, beh, beh. Modar ora kampungmu kapan ora ora modar wah padha e guyune padha wae kowe mungsa aku ngemlano sastra jendramu watekna aji jaya kaya tumpang sok gomo matek aji ketoprak kok ya iso salto mundur banang sik iki aku kok ngedhep kaca kaca cendhek kok ya ora ngawur kowe sak kerepe dhewe ora iki Bagong iki Bagong rumahmu sak penake dhewe iki sing Bagong iki sing Bagong iki sing Bagong apa to Bagong nun weh loro kabeh janoko muni nun kabeh
wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha. Pono kawan Bagong. Nung. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi, mangke menawi goro-goro Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh, aneh-aneh ya. Kowe, kowe iki mungsuh kowe. Kok tak ya ora. Piye, ngene iki larek ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training kae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu, niki wau kula dipaksa kon ganti training. Wo, nek ngono sing palsu sing buri. Kresna. Ora ngawuh, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong ana ndeng-ndenge iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogro kono kok. Oh ya upil. Ngandeng-ngandeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagar muni ngono malah tok disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idoni mati. Ramaya inggih sinuwun. Perjineman dandang mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Lah inggih supados panakawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan bari dipun jongko pejahipun dening Kurawa. Menawi panakawan sampun pejah dados panganing baju barat larak-larak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten iku anak kula nesu. Rene. Aku njaluk ngapura, Bagong. Ngapura, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Buah warasa ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane ya bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Petari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ana ing mapan kene ganggu gawe cerono. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh. Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200. Yo, ora bakal wegah nyotampa nono. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran nek kowe mirang-mirangke aku. Yo. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyowo e. Iya, nyo. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat lombok gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Ah. Apa kok Prabu? Lah, rak tenan to. Mergo daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, mekasan iso dadi Malik Paningaling Nyai Ratu Banowati.
panjenengan mboten kenging menapa-menapa. Sak menika kondur wonten Gari Ngastina, sowan kersanipun ingkang Raka, lelados sak tataning garwa lelados dhateng piyantun kakung. Estaken dawuh, sampun damel gelo. Estaken dawuh, oh, Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin Arya lelampah. Sampun ngantos sampean mangke. Lho,